Tunjuk Rene lo, Nik. Rene lo. Apa lo? Tunjuk Rene lo. Apa sih? Lah apa tunjuknya ngene iki? Tunjuk kene ora apa-apa. Iki tuku kok pasar mau to? Iya, sekilo piro iki mau? 15.000. Lah piye? Wong kowe yo ora nandur. Mateng-mateng ngono. Mateng-mateng. Legi. Heeh. Oh gitu nan. Tukune ngene sapa iki mau? Wis dakok. Lho, mamak panemen. Belum apa ya mau jadi iki? Lagi belum apa lagi? Dermayu apa? Arep manis apa ya mau iki? Jadi iki. Anu, apa jenenge? Halo. Dermayu. Dermayu, Indramayu to. Dermayu. Nah, tak nyang to 10.000 ora oleh. Oleh kuwi 15.000. 5.000. Ada tuku Blambang. Ada Lombok. Apa? Susuk tak nggo kuwi. Tapi rasanya enggak kecut kok. Lagi yo. Kedengan. Wis ora kena ngasus. Ya iki jek arep adus iki. Heeh. Oke mana tuh ya? Ngopi ning jero karo Oka. Lah kuwi enek ulere ora iki? Gak enak resik iki. Apik-apik. Apik-apik banget. Gak enak dulu raya apik. Logi tapi yo nik yo. Heeh. Mungkin nang. Mengkal. Lah kene iki lho dagingnya akeh iki kayane kuwi. Akeh. Oh. Akeh. Belah kene iki lho nik. Sing belah kene. Sekilo piro mau? 15. 15.000. Tapi ya. Kayak kon ndak ndolan lahan. Kok mbok krokoti ora mbok irisi to? Enak ngene iki lho. Enak ngene iki. Dirisi ae lho. Usah. Ndek enak ngene iki. Langsung mbok krokot ngono. Lah kene iki lho iki lho. Iki enek anu iki, ulere paling. Enggak enak. Enak nih. Wis ya. Wis entek. Kalau ada makan wedhus. Arep bukane wedhus. Mon tani tak kira dikeki.